Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ngene, pas. Pas nih ngongkong ae ta. Oke. Pas nih ngongkong iki aku kelingan. Jadi uang ku nek gelem maca selawat nariyah. Gelem maca selawat nariyah. Dirungokne Mas, dirungokne. Selawat nariyah kuwi ping kaya sebanyak-banyaknya lah. Kuwi akan dimudahkan dalam segala hal. Dimudahkan dalam segala hal. Lah nek gelem maca ping pira ya sekitar 3000 selawat kuwi. Engko mesti arek nemoni opo? Bakal engko lek entuk apa? Nek ora percaya dijajal. Lah aku pas mlebu jebret. Kuwi hal sing kegiatan apa yang saya lakukan pas waktu bar salat. Iya maca kuwi, selawat nariyah kuwi. Saakeh-akeh. Dadi aku maca selawat nariyah ben salat kan mesti sekitar 10 kali nan. 10 kali ngono. Dadi nek ben dino ben pira. Kuwi sampe 35 hari tak etung pas 3000. Pas 3000. Itu pun aku saking aku wedi gak yakin aku dhewe gak yakin nek iki 3000. Wis cacah malah. Aku ngebel ngomah. Ngomong omahe cacah sing mlumpuk ning gone Tulung Agung kon maca selawat nariyah ben bengi. Dadi cacahi kaya dadu kaya tumbuhi ben bengi selawat nariyah. Nanti apa deh? Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman. Dia hafal selawat nari. Ya hafal. Ini benbengi selawat narian. Nah pas selama kuwi, apa kuwi? 3000 kuwi, hitungan ke 3000 kuwi pas aku sidang. Sidang akhirnya kan pertama di anu vonis berapa mas? Vonisku yo 1 tahun. 1 tahun. 2 tahun. 2 tahun. Terus ringan 3 bulan bebas. Aku bebas. Jadi, gaman sing saya yakini, sing paling ampuh, yo selawat nariyah. Rungokno goblok. Fakta, fakta dan fakta, fakta, fakta. Selawat nariyah. Terbukti. Saake-ake. Wis to kowe ngamalke lah pokoke sampai 3000 kok menemukan apa mesti pengen percaya kowe kudu dipenjara dhisik lah gajal mas dongamu mas dongamu mas dongamu ya ampun selamatan piyambak napa kene rencange dhewe no rencange jenengan sing setunggal nggo ora ngerti dhewe tapi kancane jeneng omah akeh bendina lho kos-kosan talapan bek pada waktu itu kuwi urung sing gen kono kan bocah akeh jaman piye kan akeh ben tapi sing bendina ya mek nang kuwi jaman di penjara nang Hongkong mas alasannya kenapa aku kelingan kowe nang gone buku Tahlil Yasin ge tau roh prah nang buku Tahlil Yasin sing dinggo yasinan nek Mas pengen dipenjara dhisik Jumat ini kan enak to saben wong mesti duwe bukune ke bait terakhir kowe kan enak selawat nariyah terus enak penjelasane apabila diamalkan mau dibaca 3 berapa kali baca berapa kali piye ngono kan enak ngono. Dejalan nang ora jauh, bukane omah aku buka aku. Lah aku kelingan kuwi. Iki sing bahaya Amerika iki. Kae tenan. Sing bahaya Amerika iki. Nah, kuwi nek kanggo dimudahkan dalam segala hal ya. Berang-berang enak, Mas. Tapi nek kanggo wong loro ben cepet sehat. Kuwi gawe selawat burdah.
Pripun Pak niku? Allahumma sholli wa sallim daiman abada. Ulah habibi ka kuwi, kuwi nek kowe lara apa wae, kowe kuwi mesti mati. Masalahe apa? Sejarahe. Sejarahe ta. Sejarahe kan sejarahe. Sholawat burdah kuwi penciptane ya kuwi kan gampang Mas. Ya apa? Jenenge sapa lali aku? Tulung Agung Abu ae, Imam Al-Busiri ya, Imam Abu Al-Busiri. Ya kan burdah. Ya kuwi lho namanya. Imam Abu Al-Busiri kuwi wonge lumpuh. Wonge setruk lumpuh. Duwe lara tapi lara lumpuh. Dhe'e sarehne lara lumpuh ora iso mergae dina-dina gayane mung nulis. Lah dhe'e nulis kuwi adalah nulis selawat burdah. Dinyanyekne bar nyanyekne selawat burdah wonge turu dalam tidurnya dhe'e mimpi ketemu karo Rasulullah, ketemu karo Kanjeng Nabi diwenehi burdah. Burdah kuwi apa to? Apanya apa? Burdah ya apa? Selimut lho. Ya wis masepto panjat panjat dibawa selimut utawa burdah. Bareng kuwi setelah mimpi dikae selimut dhe'e tangi dengan sendirinya, dhe'e tangi saka turu. Kuwi jelalah ki sikile iso diubahne iso mari saka lumpuh padahal dia itu sakit lumpuh bertahun-tahun. Mimong ngimpi kepethuk karo Kanjeng Nabi dikae selimut dhe'e tangi iso iso ngadeg, iso mari. Berarti nek kowe iki pengin sehat, pengin waras, pengin apa wae, ya nyuntuwa Imam Abu Al-Busiri kuwi. Maca selawat burdah kuwi mesti. Wis. Jare kuwi. Ilmu ya. Nah. Selawat Badar sing penciptane sapa? Kare ta. Wong Indonesia. Sinten? Jenenge asine masa kecil ning Bojonegoro tapi masa remajane ning Banyuwangi. Jenenge Kiai Haji Ali Mansur kuwi isih dulurane Kiai Haji Ahmad Sidik. Kiai Haji Ahmad Sidik kuwi mbiyen rais AME PBNU, isih dulure Mbah Hamid Pasuruan. Mbah Hamid Pasuruan ini wali, wali kondang wali Allah kuwi wis nek trimo apa ya? Walah pokoke kuwi sekti lah, wis kondang Mbah Hamid Pasuruan wis wali kondang. Wis letenge Gusmi lah. Wi trio diantara pendirine Dihrul Gofilin Jantiko Mantap iki kan Gusmi, Mbah Hamid Pasuruan karo Mbah Ahmad Sidik telu. Nah, wi Mbah Hamid Pasuruan kan dulurane kuwi. Wi sing penciptane selawat Badari dulurane kuwi. Sejarahnya piye? Sejarahnya zaman PKI, G30 SPKI. Ini kan PKI merajalela, wis pokoknya PKI santri, kiai akeh sing dipateni, akeh sing dianu ngono kuwi. Terus Kiai Haji Ali Mansur kuwi yo ngipi, ngipi iki ditekani wong akeh nganggo jubah-jubah, ditekani wong akeh nggawe jubah-jubah ngono. Terus sing tangga-tangga teparone, tangga-tangga desane, tangga-tanggane iki wayah dina kuwi iki jare pomahe dhek iki kaya enak sinare ngono. Wayah dina kuwi. Nah, setelah itu esuk-esuk dhek nembang nyanyi kuwi. Shalatullah salamullah ala toha rasulillah. Shalatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawasalna san sak piturute iki kan selawat bateran lho. Nah, kuwi berarti sapa sing ngecakne kuwi, sing ngecakne selawat Badar kuwi bab cara anune kanggo menghindari saka saka anu balak bencana, ilmu hitam bahaya, para bahaya carane enek musuh sing arep nganu ganggu, enek ana sing arep ganggu yo penangkale yo selawat Badar kuwi. Bentenge selawat Badar kuwi. Mulane jaman biyen PKI ya sing sing maju ya para santri, para kiai, termasuk Mbah Maksum Nirboyo. Mbah Maksum Gus Maksum Nirboyo. Pendikare
NU kuwi sing rambuté di kepala api rambuté metu genine sing sungai Brantas ya terima dicoloti kuwi. Kepala berat kuwi TB. Iya. Selawat Badar. Selawat Badar. Kuwi lahirnya barengi karo marake G30S PKI tahun 65. Jadi wong Arab mbok dikok selawat Badar juga ngerti. Salatullah, salamullah ge enak. Kuwi asli kreasine kiai Indonesia. Ulama Indonesia. Jadi gak enak. Lah aku lho jaman aku nek neng pas neng jaman Hong Kong biyen nang gerbar magrib aku puji-pujian ini tak kodean. Salatullah, salamullah sing tangga-tanggaku sing wong Mesir, sing wong apa ki sing wong ndi? Luar negeri. Gak, sing, tapi sing muslim pokoknya ngono ini udah gak ngerti cara Jawa ini kuwi apa kuwi apa kuwi udah tekok ini selawat Badar kuwi asli Indonesia. Wah, jenenge anu Badar. Memang selawat iki anu apa ya cara kasarane selawat kuwi bisa digunakan dalam apa wae kan dungo nggih kuwi nek ora dikanteni karo selawat kuwi kan ngambang ing antarane bumi karo langit gak iso tekan. Nah isone tekan ya mergo saka selawat. Nabi Adam diturunne ning kok donya Adam Hawa metu ning donya selama 300 tahun lebih gak iso ketemu. Ketemune ya apa? Gara-gara selawat. Baru kaya selawat mergo dhewe kelingan nenggok lawang swarga de Muhammad. Enek tulisan Muhammad terus dhewe takok Muhammad iki jane sapa to? Ngono. Akhirnya dia bersolawat. Akhirnya ketemu Adam karo Hawa berkat solawat. Nek ora solawat, mungkin nek tak tekan saiki Adam karo Hawa ora ketemu. Nah, dungo kuwi iso nek tekan, iso nek usul kuwi mergo saka solawat. Ini lagi asli ini. Terus saja anak-anak yang solawat apa kui solawat ceng. Dolimin bidolimin. Anu Nadia. Itu Nadia so. Liala Sayyidina Muhammad. Oh anu Asgilin. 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 Dolimin bidolimin. Ibu marah bayang kan. Wi kanggo bahaya. Podho sing heeh, kuwi dianjurkan Nahdlatul Ulama menganjurkan nek selawatan selawat kuwi ya silil wi dianjurkan ben adoh saka bahaya, ben adoh saka bencana, musibah, musibah bencana alam ne lho. Atrina min bainihim salimin wa ala alihi wasabihi Azmain wi. Dewi-dewi selawate. Fungsinya. Fungsine dewi-dewi carane. Fungsinya. Kancane dianu polisi. Kancane diciduk polisi lho. Tapi kalpi, Pak. Heh? Tapi kalpi. Inabai. Ya. Kalian gumpat apa lah? Sing piye iki sing arep piye lali aku. Allah. Oh iya. Niku ati yo. Kuwi ati penguat ati. Nggo carane apa ya? Nggo ngresi ati, nggo ben luweh tenang, ketenangan hati. Mulane nek pas kuwi kadang iso ngantek nangis bareng, nangis. Diresapi iso nangis nek pas kuwi. Masalahe mancing ati eneng ati. Ya kuwi penting selawat-selawat ini. Nek selawat Ahmadiyah kan sing iku apa kuwi? Selawatan turahi buat nasiku. Hamisu hilal jihad lil iya wa ilai dil Islam. Bilal jihadil iya wa ilai Islam. Wa ilai risa airi alata
tarikhat jamiyatil nahdlatul ulama nahidari sa'iri ala tarikhat jamiyatil nahdlatul ulama wa ala alihi ashabihi wa sallim wa ala alihi ashabihi wa sallim Allahu Allah gunane ngene kok enten iki selawat nahdiyah carane apa ya cara lagu kebangsaan lah lagu wajib di samping Yalal Waton. Nek Yalal Waton kan menggugah semangat. Nggih. Nek iki carane himne ngene lho. Himne. Nggih. Himne Nahdlatul Ulama. Yalal Waton ini menggugah semangat. Yalal Waton ini tahun 1933. Diciptakan. Penciptane jenenge Kiai Haji Wahab Hasbullah. Pondok Pesantren Tambak Beras Jombang. Kiai Haji Wahab Hasbullah santrine Kiai Haji Hasyim Asyari. Termasuk pendiri Nahdlatul Ulama. Mase utawa anune kakange Kiai Haji Bisri Samsuri. Kuwi Bisri Sam Kiai Haji Bisri Samsuri kuwi termasuk besanan karo Mbah Hasyim Asyari duwe anak sapa kuwi jenenge Gus Dur. Dadi Mbah Hasyim Asyari duwe anak Kiai Haji Wahid Hasyim, Mbah Bisri Samsuri duwe anak Ibu Nyai Solehah, Rabi Ibu Solehah karo Wahid Hasyim duwe anak Kiai Haji Abdurrahman Wahid Gus Dur putune Mbah Hasyim ya putune Mbah Bisri Den Anyar Jombang nek Mbah Wahab Hasbullah Tambak Beras sing ping penciptane Yalal Waton tahun 1933 tapi dinyanyekne 1934 jauh sebelum Indonesia merdeka. Sejarahnya ngono Mas. Indonesia merdeka kan tahun 45. Nggih. Okay. Tahun 33 tahun 34 kuwi wis lagu Yalal Waton wis enak. Gawe tentara, tentara jenenge tentara Hizbullah, Laskar Mujahidin, kuwi tahun 1937. Lah, TNI tahun 45, jadi tentara karo banser, laire gek banser. Mulane tentara bintang ing grup 4, banser bintang songo. Sare ngono. Kuwi mulane gak terima nek Indonesia kuwi di pecah-pecah Indonesia gegeran nih wong sing paling pertama kali gak terima wong NU merga nek apa kiai-kiai NU yo ikut mendirikan bangsa mesti yo ora NU tok yo liyane yo enek tapi kan mayoritas ya, bukan mayoritas maksud iki paling besar andile ora terima nek Indonesia iki di jarah raya. Wegane nang Indonesia kuwi apa kuwi sing enak ora mung Islam tok, enak Kristen, enak Katolik, enak Hindu, Konghucu, aliran kepercayaan. Kabeh dadi siji. Merga ana Islam kuwi rahmatan lil alamin, rahmat semesta alam. Uga rahmatan lil mukminin, uga rahmatan lil muslimin. Dadi merahmati kan. Piye-piye? Katen lewat sing dolimin bidolimin anu Nadia itu Nadia so liyala sayyidina Muhammad oh anu Asgilin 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 dolimin bidolimin iku marabaya nggih kuwi kanggo bahaya. Padha sing heeh kuwi dianjurkan Nahdlatul Ulama menganjurkan nek selawatan selawat kuwi ya silil kuwi dianjurkan ben adoh saka bahaya ben adoh saka bencana musibah musibah bencana alam niku lho.
Ma adrina min bainihim salimin wa ala alihi wa sabihi ajma'in. Dewi-dewi selawate. Fungsinya. Fungsine dewi-dewi jarane. Fungsinya. Kancane dianu polisi. Kancane diciduk polisi kuwi. Tapi kalpi, Pak. Heh? Tapi kalpi. Enak bae. Iya. Kalian kumpat apa lah? Sing piye sing arep piye lali aku. Allah. Oh iya. Ati ya. Ini ati, penguat ati. Gue coran ini apa ya? Gue ngresi ati, gue ben luwe tenang, ketenangan hati. Mulane nek pas kuwi kadang iso ngantek nangis bareng, nangis. Diresapi iso nangis nek pas kuwi. Masalahe mancing ati eneng ati. Ya kuwi penting selawat-selawat ini. Nek selawat Ahmadiyah kan sing iku apa kowe? Selawatan surahi buat nasiku. Hamisu hilal jihad lil iya wa ilai diril islam. Tuhan hilal jihad lil iya dari sa'airi ala tarihat jamiatil nahdlatul ulama. Dari sa'airi ala tarihat jamiatil nahdlatul ulama wa ala alihi asabihi wasallim wa ala alihi kasabihi wasallim. Allah Allah gunane ngene kok enten iki selawat Nahdiyah carane apa ya cara lagu kebangsaan lah, lagu wajib di samping Jalal Waton. Nek Jalal Waton kan menggugah semangat. Nggih. Nek iki carane himne ngene lho. Himne. Nggih. Himne Nahdlatul Ulama. Jalal Waton ini menggugah semangat. Jalal Waton ini tahun 1933. Diciptakan. Penciptane jenenge Kiai Haji Wahab Hasbullah. Pondok pesantren Tambak Beras Jombang. Kiai Haji Wahab Hasbullah santrine Kiai Haji Hasyim Asyhari. Termasuk pendiri Nahdlatul Ulama. Mase utawa anune kakange Kiai Haji Bisri Samsuri. Kuwi Bisri Sam Kiai Haji Bisri Samsuri kuwi termasuk bisanan karo Mbah Hasyim Asyhari duwe anak sapa kuwi jenenge Gus Dur. Dadi Mbah Hasyim Asyhari duwe anak Kiai Haji Wahid Hasyim, Mbah Bisri Samsuri duwe anak Ibu Nyai Solehah, Rabi Ibu Solehah karo Wahid Hasyim duwe anak Kiai Haji Abdurrahman Wahid Gus Dur putune Mbah Hasyim ya putune Mbah Bisri Den Anyar Jombang. Nek Mbah Wahab Hasbullah Tambak Beras. Sing penciptane Jalal Waton tahun 1933 tapi dinyanyekne 1934. Jauh sebelum Indonesia merdeka. Sejarahe ngono wae. Indonesia merdeka kan tahun 45. Nggih. Lah tahun 33, tahun 34 kuwi wis lagu Jalal Waton wis enak. Gawe tentara jenenge tentara Hizbullah Laskar Mujahidin kuwi tahun 1937. Lah TNI tahun 45 dadi tentara karo banser lair e kek banser.
Wah, tentara bintang yang grup 4, banser bintang esok. Tangan di sere ngono. Kuwi mulane gak trimo nek Indonesia kuwi di pecah-pecah Indonesia gegeran nih. Wong sing paling pertama kali gak trimo ng NU mergane apa? Kiai-kiai NU yo ikut mendirikan bangsa. Pasti yo ora NU tok yo liyane yo enek, tapi kan mayoritas ya, bukan mayoritas, maksud iki paling besar andile ora trimo nek Indonesia iki di dijarah raya. Regane nang Indonesia kuwi apa kuwi sing enek ora mung Islam tok, enek Kristen, enek Katolik, enek Hindu, Konghucu, aliran kepercayaan. Kabeh dadi siji. Merga ana Islam kuwi rahmatan lil alamin, rahmat semesta alam. Uga rahmatan lil mukminin, uga rahmatan lil muslimin. Dadi merahmati kan. Piye-piye?